Apa sih? Apa sih? Anak apa sih, Maina? Hah? Bisa apa-apa daripada bong. Mesin cuci kulkas. Aman. Kita mesin cuci sih durung tak angkat. Kita kulkas mau ara kalungan mono-mono. Oh, dikira harapan banjir. Iya, anu aku susu yang mono-mono. Toko-toko ning endi? Wis tingring now wis. Mesin cuci sing ora kalingan. Orang yang den patok ora bisa kaya aku. Us angel ning ngene kae der. Ana ketok ge mesin cuci ning kono kae gratis. Tenang gratis ya, Bung. Mimi ku nelpon tapi ora gelem nel, ora ana suara ning iki lho. Mimi nelpon. Mimi sapa kan iku ya? Ya wis ora usah ya, harus diangkat ya. Ning kenapa bong? Actingnya acting, acting itu. Ya, anak sendok apa nih? Wening, nih gue, nih tempat sekolah.